warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Asik. Oke guys, kok aku belum ya Allah. Anggap barang soalnya sepi guys. Anu apa jenenge iki udan ning kene ket mau. Iki lho wis 8:30 tapi sepi. Terus ki mau pakku bar bancaan konco. Anakku dijak mulai tapi iki nggak ada PR tapi gak sido mulai soalnya kan dene arep nggawa PR teman gak sido berkate malah diweno anakku guys gorene. Terus ki aku arepe unboxing berkat konggone Lek Pastri pendake Mbah Kem guys, Mbah Kem Jo iku unboxingnya mbak anakku ya guys yo sik ya. Nih senengnya nek buka amplop. Alhamdulillah. Gimana berkat kondisi monggone Lek Pastri guys pendake Mbah Kem. Yo ana iki apa jenenge arane? Tape. Apem iki guys jenenge. Terus ki ana iki. Ya apa Bu? Krecek. Timen mendut iki Jen. Oh, iki nek kuwi risol. Risol Jen. Iki nek anu pastel. Risol Jen mangan. Kayak enak. Di pensil gorene iki mang gara PR guys ning kene ambek aku. Dekne. Sapra? Sapra guys? Mbok iki ae. Ya. Dua guys. Taruh sini aja lo kok nek wong. Bismillah. Enak guys. Naga. Sendem di mata perenya. Alhamdulillah. Basuku. Iki guys, iki karo wala duwe beko nanti. Iki tak karo iki buka sing ape asen. Tak cowok yang guntuk kan. Ora usah kok. Gak bareng. Nek mini guys. Iki berkatane ana krupuke, terus ana kering, kentang, mie, kae. Wis dan dimam. Gimana yuk bermangan ning kene, guys. Ki anak mie dia seneng. Yo Sen, kamu suka? Ya Sen. Wih. Ngeri. Dia pengen gizen, pengen gue mendut iki lho. Apa? Sapa sing baso? Ibu. Kilo mendute enak iki. Iki mendut jan kita iya. Iya mendut. Penjajali mendut. Mendut. Ngene kok kon lemu ning pasar ae. Mesti mangan. Mangan iki mendute. Yes. Jadi bermangan makanya. Saya tak pakai. Kau senang kan iki mendut. Senang apa? Lagi sini. Sini ke sini. Kacang. Kacang loh. Ndek mang yo dikei. Mak aku dikei nganu guys, apa jenenge? Diterus sego ndek mang ambek Lek Pastri. Dikei mendut barang ya, guys. Loro. Nang astagfirullah. Lah. Coba uduk ya, Jen. Tapi ki latih
Terus terangnya guys ya. Pulang. Kamu pulang. Kok? Ada ibu ya. Parang kan hari ini salah. Besok Kak. Besok kenapa? Kurang saya itu kok salah kok. Aman, kok lali gitu. Rong tarik kok. Nah iya. Yang beli. Sama. Mas. Boleh. Ngape. Lanjut terus beli guys. Buru langsung. Enak gitu untuk isi kacang. Kamu gak tambah-tambah. Tambah-tambah. Tarik kekurangan. 1 tong sampai 10. Itu duit nganu. Ayo duit apa? Buku anu iki. Apa? Kesehatan. Terus penyatat. Oh ya siji ya. Apa? Kita coba pan pemula aja. Coba neta. Ini anu guys, neng kene yo baru udan. Udan mak bus mang. Maghrib. Sampai maghrib. Bali pakai gak jodol, soalnya pokoknya sampai aku gak penak ya gitu ya. Paling kuwi guru-guru hujan. Hujan. Coba coba. So ngono. Kau pernah Mbak Naira nengok mana nengok? Ya. Yes. Kurang-kurang ngendi? Saya buku 6 nih, buku 6. Bisa dulu i. Wes, guys. Aku pengen taruh masin mantuk sih ya. Aku wis balik ning pasar maneh, wis bareng taruh masin, nek mau tak tumpakno sepeda, tak tumpakno motor barang sepedayan aku. Soalnya iki kan iki kilat-kilat ya guys ya. Jadi nek ndok wedi nambah dhewe, jadine terus tak boncokno aku sak sepedae, guys. Iki dilongkas aku pe tutup. Nek ngene iki nek udan-udan ki arang wong metu e. Soalnya udannya kerepet mang, ora terang-terang yo. Berarti ki musim hujan. Soalnya hujan terus. Ning kene udan-udan terus pelan-pelan minggu iki pokoke udan terus. Jadi ini podo wayahe arepe apa menane guys. Sawah iki arepe apa gak ngerti aku. Aku soalnya gak duwe sawah, guys. Dadi aku gak mudeng. Arepe icir paling iki. Icir apa iki guys? Nek udan-udan iki tenan iki. Ya wes guys, aku tak toto-toto dhisik arep toto-toto lho. Apa jenenge iki? Jipuk kipas. Tak jipukane sik kipasku. Emang helme sapa ning kene? Yo guys. Yang helme sapa kok? Biasa.
Beda. Kalau penyukot aku guys. Soalnya yes. Kalau dulu yang mas bukot tante soalnya dia suka dekan. Aku ya tak melok bukot guys. Bukot soalnya. Biasanya kan aku bukot pesan dulu. Ini bukot tes ya. Soalnya hujan dan receh terus sih, tak belum terang-terang ya. Kawas gisi guys, wis mulai gitu loh. Ayo nggak mak eko, wis peteng kae. Wis ukut wonge iki padahal lagi setengah-setengah, berarti wonge kelarisan guys ki mau. Rame berarti mang wonge. Di Mas Eko anake bareng ngukuti. Kae wis ukut mak Eko. Kayak Mbak Lipah gak dodol guys. Nek Mbak Lipah gak dodol yo sepi. Ceromono petenge ning angkringan ning Mbak Lipah kono ki yo ngarepe Mbak Marta kuwi bako beras ki yo gak dodol guys. Angkringane yo rei yo sepi, dadine yo ngono kuwi. Iki helme wong tuh kudu ditinggali guys. Mbok helme sapa iki? Kok nek helm ning kene iki mang yo mbok helme sapa? Nek dia ini malah lucu guys. Kan nek bapak-bapak yo goncekan terus mari ngono kan kok desa kono kidulan kono. Mari tak doi. Terus helme iki rondo apa jenenge aran iki? Ngarep iki pecah ya guys yang samping kene iki. Ngono ki gak gelem gawe, Mbak yo wis Mbak filmku tak tinggal kene yo Mbak yo. Gak apa-apa ta ngono. Terus iki helm iki gak arepe digawa. Wis ditinggal ae perkara rusak ngenane guys. Nek wong ngono ki gak mau ribet ya guys ya. Gak mau ribet. Ya tak tangan dulu sih. Dan kontenku ya guys ya, konten unboxing bekatan bareng anakku. Wes aku arepe tukut iki guys, soalnya iki wis sepi tambah gerimis maneh yo ya guys ya. Jadi aku arep pae kokot ae arep tutup maksude. Tak delok lagi guys. Rocone iki. Rocone. Dolanan banyu. Lah iya, dolanan banyu. Delok ya, guys. Dolanan banyu. Terus kontenku cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe ya guys ya, terus di like, di share sebanyak-banyaknya. Dadah.